Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki anak lanang turu manuhara soi males. Ayo lelami, lelami, lelami. Rafa tidur gak? Kayak jam 9, setengah 10. Nah, iki anakku apa tuku alat-alat neng Surabaya. Walah, wis dikipasi piring kok ya jen. Enek nyamuk. Mana tak syuting anakku kapok ya. Cur. Itu kok narem-narem pak aneh tak perintah gelem. Suruh monyo. Kaget aku. Rene. Berapa sibuk gue? Contoh loyo. Aneh tu pak nu kok anak-anak ya apa kek nek? Marem-marem kek nek? Satu kok nu sego? Hah? Satu kok sego? Kok usah. Untuk sego wadang dulu. Lah, kok kapan kerja jajan? Apa-apa le? Apa di refreshing? Apa yang tak nak duit? Praplecek, praplecek. Terus kok ora selamat. Iyo, le yo tak tungakno. Mbah selamat tak. Ana iki tak. Syuting Mas. Alah lah yo le syuting dan syuting. Ye, iki sopere iki. Anu, Mak. Piye le? Tak rawuh dhisik biar aduh irunge rodok anu Mak le kok gunung lho. Terluka. Bosok le ndelok e. Irunge terluka, cidro. Kenapa? Oh, nyok irunge Mas e lho. Kakek masker nek iki. Dia be. Le tukang sarapan pera. Gulir di apa lagi? Gulir berarti kecup cewek. Iya, dia le. Kena apa ngono ki jajal? Kena apa? Kumat-kumatan, Mak. Terus nek anjing grenjing niku napa yo? Alergi. Batuk, boten batuk, Mak. Batuk cuman reake itu reake niku kuatah lho. Dodo. Niku jalan sedot wi. Nah, niku ih, kue ragil ngetero. Kue ambil Arifin kok kan ngeterno. Singgulah kue lah, Mas. Nanti? Gura. Nempah Hasan. Lah iya deh. Cok, Mak. Jumat tapi ya. Oh, cebuk ngono. No, malah bu. Adi plus. Men gaul, Mak. Apa ya gue lah bilang Jumat, Mak. Jumat. Loh, lah iya deh gue deh. Oh. Mau nanti ngelenser lah, Pak Era. Enak. Wonyo. Oh, monyo. Mana kok? Eh? Jajal kayak iya aku. Rene jal. Iya. Kenapa banyu asin? Adik kan buka ibu ini juga. Asin loh mati. Berarti ke jaluk bucu. Wow, jaluk bucu. Lah asin nih. Nyong. Pak Kawe. Lina bermelak ya. Lancar. Surabaya. Kenapa? Mas Dimas apa yang Surabaya? Kapan bonek? Apa? Bonek. Bonek yang? Bonek ini juga sport. Ini kayaknya sudah pengennya jadi bonek gara tak sewana ini ya. Ras itu kapok orang gue. Jadi gede sepatu pun udah bubur lah. Cek iya pak. Sepatu nih mak ya? Oke. Kau sepatu ku kayak enak ya? Eh sepatu pun kono. Pak, sepatu nih mak ya tinggal apa? Orang apa apa? Kegedean kok. Sepatu nih so apa? Sepatu ke apa? Oh iya. Iya. Ya delak nih. Ya delak ya numpak mobil ben ketularan tuh. Sepatu pun mobil. Dapat ni. Kedip kedip. Kedip. Nah, nah, cepet tengen. Mata nih, mata genit. Mata genit, ele. Mata genit, mata genit. Mata genit. Tangi turu gir langsung ya. Mata genit. Ini dikasih Mas Monyu. Kasih jajan, Mas. Eh, tak buat sapa. Dikasih Mas Monyu, ya. Bagus ya, Cah. Anakku, Cah. Aku nangis to nyo mbok briduki ya mbok prank to rapa.
aku tak eh kono ki nangis ndek yo melokno nangis lho Pak Santi prank lah anu monyo ndek niki sinau ngono lho mbah diseneni mbah piye nangis dan ndek niki dicak rono yo nangis. Rafa belum mandi, Pak. Ada genit, ada genit. Mata genit. Mata genit. Sayang, Mas Monyo cium, Mas Monyo cium. Mas Monyo cium, Mas cium. Dadah. Dadah, Dek Rafa. Tasah beda berangkat tuku alat neng Surabaya. Wih ayah, lo nak roh. Mbah Kung, iki Rafa ki anakku, Ger. Anak deh. Iya, Le. Dadi budal anakku. Gling tak ditah, gling tik tik ting deh. Oke. Selamat ya, Le. Waalaikumsalam. Alim. Mas. Alim. Alim. Le. Aja lali jajan e. Pengen takno dhuwit. Sing ijo. Alim sing lanyo. Rotine sing ijo jare. Jare rotine sing ijo le. Sing ngono kuwi ijo sing ijo. Tuku sego, tuku sarapan dhisik, Cacah tukokno sarapan. Ya. Waalaikumsalam. Wis do berangkat. Nggih, Aying gak melok. Aying, Aying. Sapa kula sapa jeneng Rizki? Sing ngomong ndek. Lho Rizki mah turu kene dek ora sida melo. Sida ndelok iboke, mboke mau lara terus didelok iso ditinggal ya. Wo. Gedan. Kudu ditekokno kono kene. Ndek jam melo kuliah. Gendone kuliah nggar iki ape metu dari tim anu iki. Enek tenan dadak man prenge. Ndek bengi ra mulih kok. Ndel-ndel no. Nyanyo. Teteh nyo. Tetek aku ngatur nomor apa apa teh. Aku pengen mobilnya. Soteng ya. Mas selamat ya. Aku tak salin. Aku gak angga yo. Ayo. Ayo kakak. Tengok gue, Mbak. Tahan. Halo. Mbak. Ya, Mbak. Tengok gue, Mbak. Aku mati, yuk. Ngangguk ngenteni ditok bering siji loro telu action biasane nek kamera langsung telung nah iki Rafa mau mangan entek sicok tak emplok iki nah ngono Cacah padha budal muga-muga padha slamet tuku alat kan alate bosok kabeh wes dong ya wes penutupan bae wes penutupan ngatake 10.000 enak men nanya kelingan ya kebuke jadi lu nggak seneng berbagi karo cah cilik ini malaikat yang mana apa rupanya pedes sedek ini pedes gak boleh
Wangi jan mbah dambe tomong. Ya guys, iki aku dikek dhuwit mbah dambe saku jukuk dhuwitku kek. Wah, syok. Jukuk dompet to kek. Lha kok jalanan konconku entuk piro? Akeh e. Ora dibuka. Pasti kok tuku HP. Nggo yo mbah. Sampeyan iki ya celengan konggone mbah dambe. Oh ngono. Ngono, sampe terus unboxing. Celengan konggone mbah dambe berapa bulan mendapatkan hasil-hasil apa mergawe yo ngono yo blok ya guys tomat saya guys wis ki saiki mulai saiki ditabung khusus bayarane kok gone badhe wis sing carane ngono ngono nyok entuk dikutuku yo nyok tuku dhisik sampean wis tak terus dibuka unboxing hasil kerja keras monyo yo ngono tak anu di rungokno kuping iki meke merak nak permisan matur nuwun. Gak tau mbah-mbah mbok embek kayak kurang 10 juta. 20 mbah iki. Kenapa tak tutup? Monyoe kaya le aku mau nggo klot kek baca pek 20.000 tak ono kowe 10.000. Monyo duweke unboxing lho, monyo duweke piro? Pi kang genem sing abang siji kuwi ndek nane. Nggo tuku es aku wong Jali kok. Apa Jali ya, Mak, jane lho. Wong nggo tuku es dhek. 25.000. Megawe kon Mak dame 25.000. Ya wis seri lah. Coba di unboxing. Iya. Keseruane Mas Dimas berangkat mencari alat-alat. Sing penting selamat to rene alangan opo-opo didono sekalane dicedakno rezekine dicedakno jodone amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aku nyolong.